Sukro mangkara pamendo tete kalopo sumor cito anggara rakoto buto maesara pati mintuno eko tri catura panca sacapto hasto nawadoso Sirpada saknalika unang goro-goro sirping kawontenan sinarengan swara pindha gundala sasra sewu gundala gelap sumundhaning antariksa jumlegur swaraning gegana ing kono amung kinarya mikur mati mijining makalah Samir ala khairin Fatruk Anil Baho ingkang mekuwerdi Samir age-age ala khairin ing ngatasé penggawe apik Fatruk lan inggal ninggalo sira Anil Baho saking penggawe awon Samir ala khairin Fatruk Anil Baho mengku pepeling yen wong urip ing alam donya mung sajuga ginawi ngawula lan ngalapri daring Gusti Kang Maha Mulya pamriye supaya donya tumekaning alam duka makhluk padha diparingi mulya dene ilate wong Jawa jaman semono kathel nggih ngandika mila makalah Samir ala khairin Fatruk Anil Baho dadi tembung Semar Nala Gareng Petruk kelawan Bagong tembung ingkang indah menika anyalira angit jawantah samya gegojegan wonten madyaning Ngororombo nalika semana medal tlatah sendang reja nyono
Jembambasan wong Kurawa nyampar lampu kuah obat. Nggih recah bagus adiku lanang. Kayane ade wis disengkuyung bakal dumadi anggonmu bangun wujuding dusun. Wah, ning wis janjur dadi porak-poranda iki karang kadempel. Ora apa-apa. Sing baku wong gayuh kanugrahan mono pancen cedhak karo pacobane. Heeh, ayo pancen ngono ya, Truk. Kuwi wis nganune pengendikane wong para pinasus para sepuh ya. Ayo, saiki wis tekan wancine kowe karo aku kudu nglipur marang bendoro-bendorone awake dhewe. Saka kros mundur. Wah, ayo nek wis mundur mono, ane lak yo njur iki engko nambahi kerja bakti meneh to, Truk. Lah ya ora apa-apa, pancen kudune ngono kuwi kok. Jer Basuki mawa beya. Lah ngoten to, Heeh. Alhamdulillah tekan goro-goro isih dikanthi marang Pak Degarek. Alhamdulillah. Monggo ya jangkep karo Kadang Semarawati isih tiningganan marang Mbak Yune awake dhewe saka Ngayuk Yogyakarta. Wah jan tresno asih tresno marang awake dhewe. Heeh. Ya tresno marang sedaya warga Sendang Reja. Akeh pamindutan Truk saiki ne. Akeh wae. Mau pas aku nonton gegere Kurawa karo putra-putra Pandhawa mau aku nyawang lumantar apa kuwi surat. Surat. Ning dicateting nggih. Ayo. Bakune ade kudu tansah eling. Mula iki jumbuhake supaya ben eling karo pati Playong Gedhog. Playong Gedhog meneh ora apa. Ayo eling ning pangeran pangkatiku.
warahmatullahi wabarakatuh. Kakanda Gareng. Pakde nek karo aku ki ngundange Pakde wis ngono. Karo Pakde sing asli wayang wong wae, heeh. Wilujeng enjang Pakde Gareng. Wilujeng enjang, Mas. Nggih. Wah, jan bungah kang tanpa upami ra kados enjang menika dening panjenengan tasih kersa berkahi nengga dumateng ingkang pun keponakan ngoten. Nggih, ilmu titek. Nggih. Pendak nyambut gawe temriki ini nganti bubar plitar tasih kathah ingkang krincangi umur, Mas. Nggih, Temen kula nyambut gawe wonten sekitar mriki ngeten iki. tasih kathah ingkang kersa mirsani lan kersa berkahi. Nggih, kemarin ujungipun nggih kali tirakatan. Nggih, leres kali Nyadong wahyu, nyadong rezeki lan tetek dengek. Nggih. Wah, nggih matur nuwun ingkang tasih mirsani. Nggih kula dongaaken dalu niki mirsani wayang. Nggih. Taun ngarep mugi-mugi nanggap wayang. Amin. Allahumma amin. Ini padhae ndongake akeh rezekine, Mas. Nggih. Wong ndonga ki wanci yamin iki wanci mandi-mandine donga ya yamin iki. Nggih, leres. Kula salat tahajud ya yamin iki. Nggih. Iki salat wancine tahajud kok malah dhewe pecicilan ngene. Nek ora apa-apa iki ya ibadah. Nggih. Iki ya goleke sandang pangan anak bojo ya ibadah. Nggih. Dasare teng mriki niki nggih kathah alumnus pondok pesantren. Pak. Nggih. Nggih. Nggih, pancen leres niki. Nggih Dados- mumpung niki do tirakatan nggih alam-alaman. Nggih. Monggo teng mriki menika kejawi mas-mas santri, bapak-bapak kiai nggih kuatah para sutrisno budaya. Oh, Nggih boten- katitik Boten Sutrisno tok nggih Slamet, Heri, Teguh, nggih Waluya. Waluya. Nggih. Nggih sing baku niku nderek remen kathah ingkang tasih purun yang puyung warung nggih. Nggih. Monggo teng mriki niku kala wau dipun ngendikaaken kalih panjenenganipun ingkang asmanipun Bapak Ngadri. Bapak Ngadri niku Bapak Kadus. Nggih, Nyuwun kanthi sanget supados untuk bagaimana caranya masyarakat niku tetap saekoproyo. Nggih, nadyan beda kapitayan, nadyan beda aliran, tapi tetap satu tujuan, membangun Sendang Rejo yang hebat ini, Pak Dik. nggih. Nggih. Terus jangan dipangan mentah, kadang ya ana sing ngendika, Nggih. niki apa to gunane, apa to gunane. Ini nggih kula aturke kala wau ini mujudake kerukunaning warga. Nggih. Jadi ini yang masuk dalam ilmu sosial kemasyarakatan. Nggih. Yen pikirane sing werna-werna ya kok malah kebacut-bacut. Nggih. Dasare dusun mriki menika kakane niku kathah sanget, Pak Dik. Napa? Kakak. Kakane. Nggih, kakak niku kathah sanget. Gur kakak apa? Mu poso ngungkuli RT. Aku ngene-ngene elek-eleki mantan RT lho. Oh, nggih. Jan ki nate dadi model nggih, Dik. Kok Model napa-napa mau? nunggu Takmir. nunggu kowe. Nggih boten. Nggih boten, Pak Dik. Kula ora kemrungsung kula kok. Aku ki apa-apa tak lakoni Mas. Nggih, nggih. Hidup sekali di dunia Nggih. sebisa mungkin berguna bagi orang lain. Leres. Dadi RT iki lho ngurusi wong corona. Kalau begini. Gunanku ki 70 kakak. 70 kakak 1 RT. Satu RT sing Nggih. lara corona kuwi swidak telu ya ora salah. Iya. Sing mlebu rumah sakit 5, sing mati 1. Mergo komorbid kencing manis. Wah, watine corona iku kok androno pejabat teko nggonku todong. Dledek beras tor, dledek sembako. Nggih. Kabeh kanggo apa wargaku. Pokoke Berarti RT ku jenenge RT iki RT kuwi rekoso terus. RT rekoso terus. Nggih, pancen nggih. Sekali tempo dadi RT. Wis adol-adol kok. Dasare gaweane paling abot ning biasane isuk nampa napa Ade?
sing cuk kerep dikritik kali masyarakat itu pertama kali serangan itu ting Pak RT lak nggih ngoten to. Nggih ning mboten napa-napa. Nggih. Wong labu-labu. Nggih. Niki enjang menika tasih kathah pamundutan Pak D wau lumantar WA. Nggih mbok menawi monggo panjenengan badhe kalian putra-putrine panjenengan menika sinten ingkang badhe panjenengan dawuh monggo. Nggih niki mumpung tesih do melek. Nggih. Kudu dimanfaatke. Leres, Terutama niku. Kanggo TikTokan. Ora pati TikTok iki saya tatik TikTok. Nggih. Nggih. Mbak Tatin TikTok nggih Mbak Tatin TikTok. Nggih. Wah niku follower kathah. Ayo ditep-tep. Oh nggih niki Pak D niki wonten pamundutan rencang-rencang paguyuban Warok Sekar Arsa Jagat Temanggung. Wah niki termasuk panyung-panyunge kula kalih panjenengan. Nggih. Menika nyuwun request lagu Ninggal Katresnan. Oh lah niki senengane Tati. Senengane Mbak TikTok kula wau. Nggih. Tati niku sewengi ra nembang niku gatel kabeh wae. Nggih. Monggo badhe dijumenengke. Oh. Monggo. Nggih, sak menika nggih. Klintong Mbak. Klintong. Mbak Yuko. Selamat pagi Mas Bagong. Ya mene nyawang. Tenan aku ku wis antuk-antuk bareng nyawang kuwi seger lah kok. Masa? Kowe iki kaya toya gigi. Sing nyiram toya gigi biar padang kerawanan. Oh, nek gigi iki cepet gede kan lho. Ya kari delok tukune sapa apa ler-leran. Oke, menika selamat pagi masih bersama saya dan juga Pak Andika. Menika fan panjenengan kathah ingkang nyuwun pamundutan utamane kala wau ingkang nembe kula waos nggih menika saking Sekar Arsa Jagat Waroknya Temanggung niki. Warok. Oh. Nggih, titik-titik niki. Nggih nembe perdana ajeng mulai muncul teng permukaan. Tak kira jalane Sekar Gadung. Minta sono. Termasuk CEO ini nggih nika. CEO nggih Pak Dewa. CEO yang Kakak nanti kula slot esuk. CEO yang menyamar jadi apa? Ah, jagoan ning TV sing dados tukang streaming nika. Oh, Afif nggih nika. Menika nek tinggal katresnan nika kedae bareng-bareng. Ngaten. Mboten ning kula tok niki mau sing urung maju sapa, Mbak? Sapa iki mau jenenge? Ninil. Mbak Risa ya urung. Niki nduk sinten Mbak Nduk Retno. Nah, Nduk Karo Retno. sing dene kok ora atur ya. Nggih karang ya. Ora gonta-ganti kok ya. Katae sing biyen ya gone iki. Sing genah iki dalang ora duwe yoga. Katae lho kok. Kok saged kepethuk iki kaya gone ganti lho iki kok gone ganti. Yogane ganti. Sok nek diringi siji wae. Terus niku. Kene saya. Retno. Nggih. Napa Mbak Retno sama Mbak Risa ya belum tahu tadi. Heeh, Mbak Risa kali Mbak Yuni. Masa aku kaya kerja bakti nyanyi pisan ngejak kanca. Maksudnya iki kan jenenge warung iki mbok menawa-menawa jogete warung nek dhewe kan elek ngono lho. Oh iya. Nek warung kan bareng-bareng Ah. ben rodok ngono. Ben rada tambah gayeng ngaten nggih. Wah. Niki lagi dereng entuk to Pak Bu? Dereng. Aku sing entuk ketutupan salon iki lho. Dadi malah penak guler. Oh nggih niki disengkuyung kali kadang Agung Sound System Audio Oh, nggih. saking Tlatah Temanggung ugi menika. Nggih, matur nuwun Mas. Saya kersa nenggani nggih. Sing tak apali mike anggar bentuke ngene iki mesti ndek aku iki. Ukurane pripun? Pas napa pripun? Ukurane rada cilik. Oh, tak- cendek ngono. Oh nggih. Aku rada dawa. Endi? Ora ya. Saling aku kabel. Oh, Endi kabel ra ono. Lah yo nggonku kok. Gundul. Tinggal katresnan nggih. Ninggal katresnan nggih sumangga dipun aturaken dumateng sedaya warga masyarakat Sendang Rejo.
niki panjenengan Sekar Arsa Jagat ugi ninggal katresnan.
Aku protes karo pengendane. Napa Wis enak-enak mlebu nggon jaranan. Kendangan jaranan kok diwalik dangdutne. Iki lho tau weruh ki jogetane tatin, jogetan tradisional, tari tradisional Yogya ki. Iki apa tari ngene aku? apa kuwi Angguk. Angguk. Kulon Progo nggih. angguk wis Dolalak apa angguk? wis dolalak kena angguk kena. Ayo joget aku tak nonton. Kok penak nonton? Lah aku dulu kasih mosok kon. Nanggap no. Hah? Terus duwe gawe apa kok? Ya wis aja. Iso le, dolalak aku iso ya le. Iso le. Lagune jarum-jarum kae lho Mas biasane. Pokoknya iso. Pokoknya iso. Nek ora ya rasa sesuk kapan-kapan wae Mas. Soale iki sing nanggap tak digarek. Sesuk tak latih. Sesuk Pak Digaren nggih. Wong jane sing nembang wae iso kok. Nil. Sing tak ajari ya. Oh, itu cok golek pangan banget. Angel. Jane Menika sampun. anu loko sithik, loko sithik. Nggih, wawi ya wis ana reokane ning mung sithik. Nggih niki nggih wonten pamundutan dangdut. Dangdut Nggih, menapa? tunggal eka. Nggih. Terus? Tunggal eka njur kala wau nyawiji, njur enten Nyawiji, malih terus? sekti. Niki sekti niki sing nyuwun nganu. Sederek Bapak Kadus. Oh, Nggih, Pak Pak Kadus. Kadus ngantri. Nggih. Nggih, sekti. Supayane warga Sendangrejo niku sekti. Sakti tanpa aji. Sapa sing nembang? Sing nembang sapa? Badhe dipun pinangkani kalian Mbak Mulat. Nah, Mbak Mulat. nggih. Mulat Sariro, Rosowani. Mbak. Nggih. Mas, kok diwoke sapa? Aku gedhe karo Mulat iki. Nggih, pripun? Wah, ketoke nyong. Wah, aku iki nyong maju lho. Lagune sing piye? Wis takon. Sekti. Nggih. Sing sekti. niku lho. Oh, Mbak Gede. Nah, Lagune yo apa? Kowe ora apa tak tekel. Tekan apa? Tek. niku lagu sekti niku nganu lagune Mas Dewi Caknan nggih. Nggih. Tapi sing nganggit niku tiyang daerah nggih kula, Pak Dik. Napa? Oh, sedang Nggih, nggih niku JMK Musik kalian Mas Putu. Nggih. Tapi njur lajeng dipun aturaken ngarsanipun Mas Dewi Caknan. Dadi ya lumayan Oh, teman sing gawe yai nggonmu. Temanggung. Laksanane lapangan Mas. Nggih, Mas Dewi Caknan. Itu ngene lumayan ya. Lagu niku iso sempet viral gitu. Nggih. Gandeng lowong Temanggung ya, etak-etake melu viralke meneh ngoten to Pak Dik. Masalah. Ning estu niki panyuwunanipun bobo panitia kala wau nggih. Nyuwun sekti kala wau nggih. Sekti. Monggo dipun pinangkani Mbak Mulat Sariro. Ngerasa wae. Ayo yo. Nggih. Sriwijaya Laras. Kok ngatek sih? Dia kok diwontenke lho. Ya, mau nyanyi. Kowe ketokno yen kowe anakku. Nyanyi. Ayo. Ya, nyanyi. Oke. Oke. Sini.
Sini. Oh. Sampean. Ayo. Oke, mata. Sabar. Kowe nyanyi juan sik tanpa iringan. Nah. Nyanyi juan sik. Ayo. Ombak gede. Pada garing oleh sepelan. Cuci kaki bubuk. Dipamerke bau. Wae. Kowe iki tak pamerke anak lanang kok. Anak lanang lu. Ayo is. Apa dah? Aku malah. Oh alah. Wih. Pedih. Oh, apa? Aku berdosa. Bila mencinta seni. Mau nyanyi. Tata. Nadanya Kowe iki jan nyanyi ora nyanyi bacok. Nah wis. Nah.
nggih Bapak nuwun, Bapak. Wah. Wis, Asmane sinten, Pak? Asmane sinten? Asmane sinten? Namanya yo siapa? Mata tak ngono nanti. Mata Redan. Iya iya. Mata tak. Tata. tata. Oh. Wah, jan ning tenan. Aku sapa? Ya wis mulai karo Pak Jowo iki menungso iki mesti ono. Iki siji iki loro sunar. Wis mesti ono. Tur caloro ora tau akur. Wah, Malah njur saged damel rencang sepelane jenengan Pak Ade kapan aku dijak ya lagi. gumet lho, nyawane kok ya betah ya. Guyu. Tapi jujur Pak Ade, semantene saya nggih. Pak, Saya nggih. iki mau basa apa wae ra mudi ya. Tapi kalau nek wajib dihargai dia Oke. setiap ada wayang kulit mesti nonton. Semangatnya luar biasa. Jalannya munggoni nyestreni. Nggih. Wis pokoke udut enteng udut. Udut wis sing mobil wedange sapa? Ngawur kowe kowe iki. Harus. Bareng perkara main karo mobil cetok haus. Ya karo duit neng ya jenenge jalma ki tan kena kinira nanti Terus, ini Pak. iki mau nawaitune niate nyanyi yo tenanan. Nggih. Dan semangatnya luar biasa. Dek rumasane wah wis kaya Yo kudune burine iki mau ana sing menerjemahke ngene. Iki mudeng sing nonton. Bahasa isyarat. bahasa isyarat. Nggih, wong iki karo ibu kan. Nggih, leres, Pak. Kenceng. Niki wonten nganu pamundutan. Tatang meneh. Ora apa-apa. Boten niki Aku yo gumun. Sing ngajeng karo sing ngedake kok yo kowe kok yo nurut-nurut men karo cah ngono to kowe. Mbok menawi pun sering kepanggih Mas. Oh, karo rombongane nggih, kadose rombongane. Kowe yo tunggale tatang to. Nggih. Yo ngombe obat le. Isi tatang. Wah. Nggih. Udutane napa, Mas? Niki nganu pam sing mundhut malah Mbak Swarawati kepengin nyekar anu Puspitono. Oh, iki diteni kiai kene uga. Nggih, Puspitono lho nggih anggitane. Puspitono gareng. Wah. Nggih niki kersane nduk nganu, nduk sinten jenengane? Mbak Nduk Retno. Wah, kula lali wae ya. Nduk Retno ingkang kula wau. Jenenge Retno kok telo. Retno. Apa Mas? Buati ngersake obati rinduku sing nyanyi tatang ya, Mas. Obati rinduku sing nyanyi obati rinduku. Oh, nggih, obati rinduku. Aku ya ora ngerti pokoke Sing minangkani kersane Mbak Riyanti napa Mbak Risa Rien niku nggih. Tak sawer wis semangat ora jamak. Oh, Mbak Dewi. Nggih, Mbak Dewi monggo. Iki lagune apa sih? Niki minangkani Rien ingkang pun Obati rinduku sih. Nggih. Oke. Terus monggo Iya, Mbak iya, Dewi iya, iya. nyuwun jengkare. Dewi.